Oke lur, ki aku wis tekan Indrayanti. Ki suasana parkire kene nggone jembar ana pirang-pirang. Dadi nek kowe dolan dene ora perlu wedi nggon parkir, mergo parkir akeh, warunge ya akeh. Terus kene pantene iku pinggir dalan, dadi ora ora alim lan ora. Kepenak iki bang lapor ta mau. Ini biasanya ya rame banget wingi jare aku cukup asine. Rodo sepi, jadi ini mergoda wedi tsunami wingi to. Tapi kene apik gone penak, jadi bener-bener nekane pinggir dalan kayak ngono. Kelingane apa kelingane aku ning Thailand ya sini. Ado-ado tekan Thailand ning Indrayanti wis kebuhe. Oke, engko sambung meneh ya, nuwun ya, salam. Iki suasanane ning Indrayanti. Oke, kasih-kasihku. Oke, ngudaren ya ngono kae. Ana api, yo napa banget. Terus pantene ya jembar. Tapi Pak, bulan ini seneng. Ya. Nana aku barep iki kemayu iki ya moh ya wis ra apa yo. Oke. Okay. Iki apik to. Sak ewu bulan. Ki aku arep ndelok sunset engko aku bali nunggu nanti matahari terbenam. Baik. Pak D in frame iki Pak Diku iki kae. Oke, ha oke. Ya ra, halo. Jadi nek kowe iki salah satu apa salah sijine pantai atau pesisir pesisir laut sih favorit neng Gunung Kidul. Jadi ini ya jembar sih, fasilitasnya komplit, parkirnya gampang, terus neng pinggir dalan. Jadi begitu gue parkir melaku kira-kira mung 10 meter 20 meter tekan pesisir, tekan beach, tekan pantai. Oke, mau sambung mana ya, aku neng kenar jajan. Kowe tak kaya ngerti nek kene jajanan apa sih? Menurut aku unik, enak tur nyeneng ge. Oke, salam ya. Oke. Aku lagi. Emoh mirang gak nek iwak. Nek pancet kok ater enak. Di barat iwak. Nah, apa kok gitu. Halo. Halo. Ki aku lagi leren kene mau. Kayak kasih tugas-tugas di pusat jajan. Tadi penak nek kene kowe apa fasilitasi komplit. Ora kalah karo pantai sining kono ning Thailand. Menurutku menurut gue, ini yang apa-apa yang murah, murah larang, terus aksesnya gampang. Pokoknya penak banget. Sederhana, ini ngapi. Ini pinggir laut persis, jadi eksklusif. Oke, merah gue, oke. Oke, kayak pantai ini, kayak. Nah, kayak, kalau pimpin lihat. Ini aku pesen teh, kopi, taruh bintangnya. Oke, pun ya, salam ya. Nah, ini suasana sunset neng Indrayanti. Tuh. Apik banget gue nih. Wonge wis ora akeh. Delo meneh, eh. Delo meneh sunset, oke, ternyata. Iki detik-detik sunset. Ayo nang rene. Apik banget. Oke. Sepanjang pantai Kidul, Gunung Kidul ini sepanjang pantai, sepanjang Iring Kidul ini pantainya api-api. Ini salah satu sih favorit Gunung Kidul yang berhenti, paling rame. Delok meneh wis sunset. Pandangane apik banget to. Oke. Okay. Kurang 5 menit gas. Oke. Rame iki to menikmati sunset ini kaya iki didelok sapa nang ngene. Matahari wis arep
selat ning isih padang to mebon iki ning pantai to. Wis akeh wong do dolanan pantai. Ya aku karo anak lanang Manda. Oke, oke, oke. Pantainya jembar, pasirnya ya resik, api. Pantainya kondis. Kayak matahari ini, wis, ambles kayak. Wis sunset kayak, udah. Nah, oke. Udah, wis sunset tuh. Oke, okay, kita mulai. Halo, halo, iki. Aku karo anakku itu. Iki kembar karo iki lho, iki kembar iki calon iki kembar. Nah, iki kembar David. Sik, Yahra kuwi gawe vlog tuh, tolong diwangi ya, diwangi di like, subscribe karo di share. Engko tak kelingi. Anakku itu pengen belajar gawe apa pengen belajar jadi YouTuber. Dheweke keahliane joget, joget Bali karo joget anu kontemporer. Karena aku wis kerep ngupload di Nari Bali toh. Besok apa YouTube tolong dibantu di share, di subscribe untuk lali ya. Oke. Ya ra, ayo dadah ya ra. Oke ya, nuhun ya. Salam. Oke, cuti-cuti sunset. Rakyat tak mata hari ini. Besambles. Tapi saya padang. Saya rame lah. Lagi. Oke, mengkone di suasana senja Indrayani lumayan sahdu cari. Oke lur, iki wis wengi. Aku wis arep bali saka Pantai Indrayanti. Nek sedulur-sedulur durandene saranku aja pas liburan rame mergo kene nek liburan rame banget kebuang. Saranku nek pas sapa ora liburan tapi pas ora liburan gede, pas ora prei gede, terus nek rene aja lali nggawa salin. Tatake ngisor. Sampo, nggawa sabun, tetek mergo nek nggo adus penak banget. Pantainya resik, apa pasirnya ya putih, terus fasilitasnya komplit, parkirnya jembar, ana pirang-pirang, terus apa jajanannya ya komplit, ya ora larang iki mah tuku teh piro mau 6, terus apa karo apa kuwi mau tegan es tegan mung entek 45.000 nek duit mung 3.000 murah banget. Mula nek kowe rene masa wedi-wedi kudu dijak ngono apik banget ora kalah karo Thailand, karo Patong Beach. Pinggir dalan persis pantai nih, jadi aksesnya gampang banget. Oke. Cukup semenisik ya aku arep mlaku, kira-kira engko tekan ngomah ya jam 8 rong jam mlaku alun-alun saka kene tekan ngomahku ning Jogja. Matur nuwun, salam.